Semende cagak. Lelak-lelak kayak bintik. Oh gudis. Lagi mah. Kita lima. Ngomong. Gua mah. Kita kuat ngomong. Apa ditutup bisa kira ya? Pentakia. Saiki goleki. Anu, beras. Gaengi kae, geng kae sapa geng sore. Pak. Napa le mlebu ombokmu mbah-mbah le? Ya. Nggih. Apa le? Niki anu, asal bantuan. Gancang kok ngendi le? Keng Pak Lurah. Gane Pak Lurah le. Sos, bantuan sosial. Oh, kon dandan sosial. Ya. Sing ati-ati ya, Le. Sini dulu kamu. Pripun, Pak? Kose mau kemana kamu? Ajeng mantuk, Pak. Ajeng mantuk. Kantanganmu isine apa? Isine duit, Pak. Duit ta sapa? Ngelongi jatah warga. Lah ya aku ora bener melu aku dhisik. Mboten, Pak. Melu aku kok mboten? Mboten. Ya wis aku melu kowe. Ya ayo. Kowe arep ndi? Ajeng mantuk, Pak. Mantuk saka ngendi? Kantanganmu isine apa? Isine duit, Pak. Duit sapa? Duit kula. Nyambut gawe kok piye? Sik kuwi arek ndi? Arek mule, Pak. Mule saka ngendi? Saka kerja, Pak. Kandanganmu isine apa? Duit, Pak. Kowe ngerti aku sapa? Sagasa berpungli. Ngerti, Pak. Duite sapa? Duite ngelongi warga, Pak. Lah ya mule aku sik saiki. Mboten, Pak. Ayo mule aku. Mboten. Wis aku sik melu kowe anu. Ya ayo. Kau ngerti aku sapa? Sagasa berpungli. Ampun, Pak. Sing sumpungli.
Ayo ide usum kulit tole jaman bi saiki. Terus pergi terus. Terus pergi kene entah-entah ngomong dadi wong sing jujur. Ngandani pengok nggih. Anu, nek wong jujur ngoten kok. Nek nah, uripmu berkah ya dadi wong jujur. Nak kepengin wong berkah. Aku langsung nyautin ini ya. Ya paling paling Mbak ngelat gini ini harus disengeni Mbak anu ceritanya nak kepengen silap goreng ya nak kepengen urip silap goreng ya nak kepengen urip jujur tadi tinggal nikah aku tenang ya ajur. Ya, ya. Oh, ada atas lah tuh kayak. Kan iro le guyu, Tuan.